Hai guys. Wih, Mas Iman. Yihii. Panggil Mas Iman. Kae gek mrene. Hei, apa kabar? Api Mas Iman? Mas Iman, dia skripsi. Wes lulus durung? Hadeh, urung. Hahaha, tolong baik sih. Dino minggu prei kan? Prei mas, wayahe nyantai. Mas, mas, aku kapan ngomong he? Lah wis ngomong. Maksudnya pas main film. Mas, mas, kuwi konten opo iki? Oleh-oleh dong. Buka mas, buka. Barjo undang. Gas, undang Barjo. Hei, aku Argo Nandi. Aku isih arep adus. Yang iki banyu angete wis adem. Kono gak adus sira wae. Loh, kan aku wis adus. Ya wis aku adus maneh. Apa sih mat? Ana Mas Iman, Mbak. Enggak oleh-oleh. Ra mungkin mau. Mbak, aku udah ditinggal. Wih, Mas Iman. Long time no see. Haha, Mbak, ki oleh-oleh. Siap. Asleme. Iki kayak era ana nang skrip dialog deh. Alemese. Apa perlu jabatan dukun aku copot? Asemele. Loh, ndi mbah? Baru cewek selama di mana ki? Loh, Mas Iman? Haha, jabatan dukun selanjutnya jatuh kepada Nitra. Yeay, asemele. Asemele. Loh, buka Pak Ketra. Waduh, kabur. Eh, bocil. Sorry guys. Mas Iman piye iki apike? Usir wae usir. Hei guys, sabar he. Balik utar jo Mas. Mbah, mbah, aku bisa jelaskan. Wes, balik. Lah, please lah. Hei, please. Wes, rasa balik. Aku diusir dong. Lah, kayak Mas Iman kan? Aduh, Mas, aku balik kapan dia? Gak oleh-oleh, malah hilang. Hah? Iya, aku seneng banget deh. Tak kira aku oleh klambi he. Loh, iki apa iki? Cebu! Apa iki, Tra? Haha, rahasia! Hei, aku nanti! Lah, lah iki balik mana? Wes kene, tak buka. Ana linggis ora le? Linggis apa, Mbah? Idi, kampak. Kampak penyakit, Mbah. Kuwi campak eh. Mat, ana linggis ora? Urung ana, Mbah. Isi kelas 1 anane matematika. Waduh, darani bahasa Inggris malah. Tra, tak jaluk mana ya kesaktiane? Nah, asemele. Wah, emang dikerjani Mas Iman. Dewe di-prank oleh-oleh, guys. Ya, Mas Iman pancen, no. Sesuk klonus apa grip benteng wae. Ben Mas Iman ra iso mlebu. Setuju. Setuju. Astagfirullahalazim, kaget. Loh, iki oleh-oleh kok balik piye to? Alah wes lah. Buka kene wae. Iki kiwir, jus. Udah saya bakal.